Kro
aku lungo ngarepe kendang kaya arek kiamat iki ku tepuk-tepuk. Wah, kaya dajal metu iki. Oh.
Mari suko sing penting ayam telur ayo ayo tak derek ge sing tengah sopo kae Tika kondur kok cangkeme ngono kae kawan bayi yo nang mrepeki nok non dawuh arko Sayyidina Muhammad Musa
izin. Kalau nemen suara pantrang westinis kalau mereka cipta purba perwakan yang kondokan cipta rosokar sondir malam yang jatmikung beli kumaraning prasito muhung luring betayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kecuk teman-teman ibn borosmu melenggak kagung semua nabudat kerumatan kemandamu penyibun popo siyambo ibu siyati bisa saking keden kulon keden kali jambi ini pun klaus siang barga sutomi osiwi penyayu eni sulistriwati kesambun kecati kromo sangat bagus bayu budi utomo pertemuan popo sunarno ibu sukini yang bisa saking selokaton gunang ngerjo karangajar belakang ibu nikonda wikuang sulan malih campur seri jangkep salsa ngi biji sengking wetan pekan nogo sari tawang arsan roka mas kelik kalian ibu nikobada libur kinantan tribedawati pertayu nindi yang biji sengking telatak boyolali kerso jumeneng pertayu tika ngi biji sengking telatak sambi art naning ayu ririn yang biji sengking telatak sambi saubi. Lagi kagung suara tadi kehormatan karena soal ingin ganti martu mati kembali satu menit kelas sedang salam pambu goseng kelas sedang salsa nusantara
satu lagu pembukaan dari kami, Salsa. Sebelumnya mohon maaf, tak kira hiasan sebeludan lagi. Tak kira hiasan nih. Wah, ini air mancur ya. Hati-hati. Hati-hati, gue setrum. Kok setrum mati kok, eh? Alon-alon. Bahaya kok. Sembrono ini. Kena Bayu kena. Hati-hati nak nyekel setrum ki. Bang gua ku setrum mecicil kok. Jebul udan. Tak kira hiasan. Sabar yen kersane ini mindah Pak. Panjenengan ku nggih gampil-gampil. Niki sing mindah urgen mengki nak kudanan bledos. Wing yo prale. Sopo iki? Harjo Panut sapa jenenge? Ati, ati. Dipindah le. Arjene demane iman nek tuku nganti kiamat ra iso tuku nek wedhe. Kuwi aja kelik mbien nembus togel ra iso tuku kae. Kalau mau wonten pamuritan lagon nyun lagu pepiling sinom nyamat saking Pak D Mar among tamu. Walah wis alhamdulillah lime bakoh men pira to ki. Wah lumayan 50.000 iki nek macul sedina guru nek kepacul jempole. Yo ndi ngene. Ndi? Weh, ya Allah, ya Rabbi, astagfirullah, jenah tak celuk kok aku gitu ki, maju ki, saya ketahui lho wong, koncone dhewe sing nyanyi nggon abang ijo putih kuning lampu nih kayak sak jam swidak, demi ini wonengan kono kayak, apa nih sing di demi, mbah kayak peteng kok, diatur ki, weh. Nek wis siap nek urung ya ngobrol-ngobrol uluk salam sik. Iya iya. Bapak bojone Dimas kae. Incih, Mas. Nggih. Sik urip cahe. Tesih. Alhamdulillah. Nek ra anu paten ono ae. Lah kok dipateni njek penak. Mosok. Mbah penyanyi siji malah elok. Seneng aku roh penyanyi mangan ae iki. Jaluk. Sampun. Diatur ki uluk salam sik. Satrepeng naturaken wilujeng dalu kangkem para tamu ngendhormatan. Sugeng lelenggahan kanthi sekeca senadyan keguyur Jawa nggih Pak nggih. Lah iya. Aku murine arek nggo mobil ra sida. Saiki tempakane mobil. Teh kok mu ngono kok. Lah ora nggih men ketemu karo aku kae jek ngontel kok. Lah ya mula aku mar nggo mobil ra sida. Lah ngopo kok ra sida? Lah ra duwe. Oh lah nggih. Yo pepeling diatur ki. Pepeling neh Mas. 50.000. Oh pepeling wis to? Oh lah, pe mau nang endi, Cak? Yo sinom nyamat. Sinonane. Ya ya. Nana nona none nunu em lentong ya. Aku suka. Ya Allah ya Allah. Suka sing lentong-lentong. Ya ndak ya iki mumpung sinden kondang. Ndangkrong. Yen Pak Anom mayang piyambake yono. Nonton. Nunggoni Bandar Dadu. Mas. Sing urung wis iku kowe kok. Nah,
sampean sing putri Seniwati kaya ning lumpung ya lho. Wah. Kasusu sawange jembar jembar marine lamu lamu yo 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 dalem mas sing lanang seniman sing putri seniwati kayane nglumpuk mokal kok mokal piye mokal lalah koronane setahun rak do gantung rong tahun wis sing pentualit lho uripe kok. Lah kuwi rak mergo enek pandemi. Lah ya mulo. Iya. Endi? Penyanyi iki golek bos-bos. Entah apapun bos bakso, bos sayur, mbah piye. Kuwi entuk yoga. Oh ngono. Lah sing kebacut piye? Ya wis dipateni no. Aku yo pangapura. Lah piye? Bengi iki aku nggawa bojoku. Oh, dengaran kok Mbok Jak. Bar konangan demenan aku ya. MC ra tertib ya. Jujur kok malah diarek ra tertib. Nggih mbene iki lho ra tertib. Ya saiki muga-muga ndang tertib kok. Wong jujur kok ora diakoni malah dianggep wong edan iki piye to? Aku iki jujur. Iya. Jujur bar demenan. Margianti. Kekulane aja lali agamane sugehmu kaya ngopo, dhuwurmu pangkat kaya ngopo, melaratmu kaya ngopo, tetep kudu manembah marang ngarsane Gusti Allah. Kowe pirsa nek Gusti Allah duka, ngeri. Piye? Astagfirullah. Mung sak sentikan mabek ngono kowe banyu kok mumbul selawis meter. Lha lek do mati ting pecicil ora masake. Mula bekti marang Gusti Allah. Apapun dia punya hak penuh dengan kita. Loh ngono. Sing penting dadi wong iki migunani tumrap wong liya. Kanjeng Nabi ngendikake kairunas anfa'uhum linas. Artinya sebaik-baiknya manusia adalah manusia yang bisa mendatangkan banyak manfaat untuk orang lain. Mula sedekah kuwi penting. Nek matematika 3 tambah 3 kuwi 6, nek sedekah kuwi 3 tambah 3 berlipat-lipat. Kaya bojoku kuwi tak ajari duwe warung soto ning arep SMP miri gemoloke miri sagen ngono. Kowe nek dodol dina Jumat sedakohno apa wae gratis. Gratis. Alhamdulillah laris yo. Ning nek Jumat tok. Mergo gratis. Iya. Ora apa-apa. MC bayarane 700 kok golek gelem. Kok jarene Pak 100 lawe kok. Sakniki pun mundhak. 100 lawe nek disyukuri. Tokoke togel ratusan juta. Iya. Tangongko bles. Iya, tutuke. Kepati oh.
sudi aku nyenggahi. Piye? Kuwi ndang plok-plok-plok kaya napa. Kowe pindah engko. Maling ae. Kene iki tak mat-matke nyenggahi penak mburi plok-plok-plok. Pengendang po maling ngene-ngene. Tak pindahane sik diluk. Nah, pindah sing kemenak ngono kok ya. Wis, engko. Para lenggah. Ingkang badhe remi monggo ndelik. Bojo kuwi guyu goleke pangan dapurmu kuwi. Ya. Oh oh. Aku anggar nyanyi karo iki jan ilang kabeh. Ilang. Sementing ra ilang. Suling kumandang suara ne pangkali suwe yang ono semangat aja nganti lali wiramane ndang nyanyi yo. Lah kowe ngomong ae lho. Oh, kowe ngenteni aku. Yo. Thank you.
aku bare kecelakaan kae. Budek seprene. Oh, no. Dadi rapati banter mang saku. Yo mung kening kecekuwek aku jek glungu. Ya. Ayo matur nuwun. Tika nyuwun akot E mayor Jobi Mas. Sepinten? Dek apa salah awakku iki nganti kowe tekan mlejani janji apa merka kakaran uripku iki cekaro uraku ati nelongso merka kepacut reso orang iyo sa'i lama enggak berjumpa hampir 18 tahun akhirnya kita ketemu lagi. Iya. Cantiknya. Makasih. Kayak tikus piti. Cantik kok kayak tikus lho. Loh, tikus ini nek wedok anggone tikus lanang ya cantik lho. Aku rapa. Juga lama enggak jumpa sama dirimu kok tambah mening gitu. Mening apanya? Itu jidatnya kok ada ngeluntung-luntung itu apa? Perawatan ini, baru ya? Ini tiba. Ini dekok, ini karena saya pulang MC mendem, ya. Uang mendemi bebas, saya ke arah barat, melaku ngulon nenek lampu kiwo tengen. Nah, nek otak cerdas kiwo tengen nenek lampu berarti tengah renek apa-apa nih. Tak jikuk tengah, duer jebur lampu, lampu trek kiwo tengen. Tapi treknya ora apa-apa toh mas, treknya ora apa-apa toh. Lah kok kowe tekok treknya ora tekok aku. Lah nek sampean gene ijek urip no kok teko kene no. Trekke ra napa kok. Nang PKU dites gak gagal otak. Jebul memang tidak punya otak. Amin ya Allah. Amin ya Bapak, tapi punya perasaan. Oh. Perasaanku mencintaimu selamanya. Ayo. Luk salam. Luk salam yo. Bojomu lho ngrungokke. Enek bengi budek ya. Arep bojone kok kaya ngono. Cis, sambil ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, wilujeng lelenggan kadis keco sinawi pirsani kula sakadang lumantar campursari. Salsa. Salsa. Suwe ra tau melu. Suwe ra tau melu aku yo. Iya. Kowe mau arep nganu ngelokke drum-drumane mesti. Iya. Lokno nek wani. Drum-drumane kok kopet. Karo bose kok kaya ngono. Oh, sedil gagas men. Gua Pak sing ngesakken lagu Dono Swanten monggo. Monggo Bapak. Mbah Kakung Sugeng Dalu. Wah, mantan kiper Liverpool. Ayo. Kok yo kenal. Monggo, sinten kang ngesakken lagu? Mbok pilih wonten pamundhutan. Sragenan langgam nopo bebas. Nika ingkang laras nopo gayeng e? Nggih, Pak. Sragenan. Oh, sragenan. Pokoke nderek donga kanggo mantene. Nggih. Dadi keluarga sing ayem tentrem lahir batine, sakinah mawadah warohmah. Amin. Eruntungan pindho mimilan mintuna. Yo kaya kaya sampean karo bojone sampean. Aku karo bojoku nang ndi bareng mergo ndek wingi kandhani bar konangan. Aku WA penyanyi kleru dheke. Mulane kok e. Nika diaturke sragenan nggih, podhang kuning kemawon. Ya, matuk. Neng dinggon campur sari mung kodang kuning kuwi. Lah opo? Ya ora apa-apa wong nyate kuwi kok. Sing lagi booming kuwi kok. Booming. Iki ayu men sapa iki jenenge? Dek Ririn. Gelem demeni ora? Enek bojone kok ya ngur demen ae. Kae budek nek bengi. Bojomu ki wis ayu kae lho, tonton Mbak Mbak Yu kae ya wis ayu putih. Kok ya jek mbok goleke liyane ae. Putih. Ya goleke kanca ben abu. Ya nyanyi ya. Kanca-kanca iki ya. Monggo. Langsung tak tung tak edit ya. Iki iso ngiringi apa ora to jan? Campur sari tek.
ditanggap kelitah-kelitih. Iki ya kancaku lho, Nduk. Kanca apa, Mas? Kanca futsal. Kanca futsal iki apa ya? Sampun ya, ijek enek siji iki gandeng mening aku tak njaluk A minor e Mas Sobo, Mas. Seneng banget Ririn. Cintamu kan yang dimana
itu mengalir ke bawah. Seperti cintaku padamu mengalir ke bawah. Lah. Piye mau sidane ro Mbak Tika apa aku? Kowe wae Tika. Salam MC dulu. MC tuwek kaya. Ya tuwek mbahmu iki. Eh jek 6 ta? 6. Pira umure? 22. 22. Tambahane pira? Tambahane pira? Tambah 3, berarti 38. Elak tenan, Je. Diaturi. Menapa niki? Aturi apa? Apa kenduri aturi? Weh lah piye to? Ngono. Jek mbok menawi bapak aja ngersake lelagon, Pak. Iki sing kipere sapa mau to? Hah? Endi sing jare tukang kiper mau? Ya ora kaya ngono to wong tek. Kancane grek-grek wulu. Jek, Pak, menawi ngersake lelagon, Pak. Nggo, Pak, nggo. Pripun? Susu Mboyo Lali. Susu Mboyo Lali. Kalih jenengan, Pak, nyekar. Oh, lanjeng. Kuwi gelut ta mbiyen dek pas bal-balan. Apa ya? Angger diantem gol. Lah kok diantemi piye to? Mecotot. Lah ya dolanan bal diantem. Eh ora apa-apa, budaya ini. Wes iki ya MC ngendus-ngendus iki lho ya. Ndus apa kaya kirek. Lah apa ora? Aku murung jongkatan aja. Rambutmu bar kaya di saber bledek langsung. Yo. Dhewe sapa ora utuk-utuk iki? Nah, iki wis apik. Apik banget. Ya.
kuwi susune asing gondangan boyo mali. Apa mas karepmu nalikono aku sebutku boyo lali anjir wes kondang susune. Sing it so post was grasa susu ternyata. Lanjut tau pak, wah deh, mula deh. Duduk sini. Oh, cedak ki, lah, lah. Deh, matur sembah nuwun deh pak. Lah, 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 lah. Deh, kangen. Deh, ini kita antuk berarti deh pak. Apa? Deh, lagune kangen jare. Kangen, lah, lah, lah. Pak kangen, kangen susu. Kangen biduane jare gini. Kangen susu Boyolali. Oh iya. Oh, masalah kecil. Lah kok ngendemein pripun, Pak? Saiki penyanyi. Lah netel niku lak banyu udane niki to, Pak. Saiki penyanyi po sapa wae nek pengen nyanyi ora pal ragune jaman saiki modern. HP iki iso nggo niliki. Itu kok mbahku. BBB ik en ik opo kae. Apa kuwi? Anu. Lah iki njeh. Lemera. Lirik. Kula mantengke nyang niku kula mawon, Pak. Niki lut kantong dhewe. Jeh, lah iki nulis cerpen ya piye? Saking kula ingkang kagungan damel Pak Sri Yamto nyuwun. Nggih. Setunggal lagu sesideman kalih Setya Tuhu Gending, nggih. Menika kula tujuaken sedaya para tamu sugeng midhangetaken. Mugi-mugi saged kangge janti saya lan dumateng tangga tepalih matur nuwun sanget pengkuyungipun ingkang sarta matur nuwun ingkang di awan nyumbang nggih. Padahal ora ngono tulisane. Ayo makane ra.
Gaya karo dhewe Pak niki Pak. Katur nggih. Kangen. Enggak bisa. Ya, bantere lo. Ya iso. Enggak usah malu. Ganti-ganti. Ganti. Ganti. Nindi, Nindi kamu duduk. Ya Nindi. Sing penyanyi manis wah nek mesem dekek. Silite. Iya. Nino nane ya. Salsa. Yes.
yatri sangka pirangu ongkori nangkul kinembet kempit tosang retnan ning pawono yoiku kang walang adi yoiku kang walang adi biyen dalang lho lho. Biyen aku iki dalang. Rupa kebataku ngono iki dalang. Bataku ndase. Piye to? Aku dalang ning saiki moh lah nglakoke lakonku direkoso. Oh, sampean biyen iki dalang. Heeh. Ya sekolah ning nggon pedalangan. SMKI Negeri. SMKI Negeri 8. Telung tahun kelas 1 terus. Tapi sampean ya wis payu tanggapan dalang. Alhamdulillah ora kok pamer umuk ora. Alhamdulillah. 19 tahun gak kudu di dalang. Payu ping 3. Tak kira ki yo sesasi ki enek 15 nggon ngono kok yo gur 3 iki nggone sapa wae? Mbokku, marotuaku, kancaku wis. Ya padha wae nggone tunggale dhewe. Sesi deman setia tuhu yo setia tuhu sik. Napa bibawani niki tuan rumah? Mboten nggih? Ngagem bawa mboten. MC larang kok. Awet mau kowe iki rong bawa lho, Mas. Blas rong bawa lho. Suarane kojak kaya ngopo iki rong bawa. 100 lho sing rumah iki lumayan lho. Lah nggih. Yo Mas yo. Nang. None nonane. Amin takku lima situasi sound sistemnya putra sejati sarana shooting saking senenge karo kamera terane dicet podo kamera jatrae masih kuwi ireng Mas. Ora dipilah kok kuwi. Ora. Kuwi iki ireng manis ya ngono kuwi. Kuwi genti ya. Ngetot runtut tansah reruntungan. Ya, suwe ra tau petok jenengan iki nek sakniki klambine nek maneka warna nganggo sarung bareng. Ngene iki malah penak nganggo sarung niki. Lah piye? Ora cawetan ra ketara iki. Saiki nggo kocok nggowo cokot mata barang iki yo. Cokot mata to. Lah opo? Kaca mata. Ngopo to Mas matamu enek apane? Enek trimbile. Cokot mata iki opo enek? Cokot cok. Gaku. Ing sarina sawek ngine. Datan kinggang sarambute sak rambut orang nganggo rambute datan kinggang sak rambut orang sak rambute urung tuku lho kok iki kok gandane ngeyel lho sebelang kok lah anak SMA masuk urung tuku wis hei saiki iki nganu malah kaya terong. Ayo tutuklah aku rek malah judeg aku. Datan kinggang sarambut lamun nat dosa ketingati suarane kaya sunyah ni sing ngrungokke kono Nagasari ya Nagasari ngene kok ya iya gila nih kowe iki kok suwe-suwe bojomu ngono ki kok ya gelem karo kowe lho Mas apa bojomu ki nek karo kowe iki mbok ndemi sik ngono apa piye to aku sing mendem mosok bojoku tak kei ciu
ban ciu kok ngombe ciu muka muka joget ngiriti ngono kuwi dadi tidak banyak biaya tenaga ngene iki gitu. Saya ora sempakan bangku-bangku. Wong kok kaya ngono kaya iso digandel digandel. Yo tak e. Ijek sesujuman barang lho. Clometan ae. Lah wong iki yo ijol saya naik gabusnya di sini. Apa? Udut. Ayo bareng nimas hana tepi wajib. Duh. Kaya ngon-ngon lagi kaya naik sing duwe sound system itu kaya. Di kan? Kaya sing. Jeleteng Wijaya. Mas Agus. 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 Rek kok tekek ngono. Genah yo bagus e. Nek Mas Agus karo jenengan yo bagus Mas Agus. Matane kleru. Tamane sapa sing kleru? Kacamatane. Tamane cipek. Ayo bareng nimas ana tepi wajib sito asep Brian ya Brian aku kang se Mas. Omah kok apik-apik, wong ngono kuwi piye? Pengusaha. Oh, pengusaha to. Nggih. Lah aku dadi MC 15 taun kok ora ndek apa-apa. Ning omahku jane ya semono kuwi tingkat loro malah ora kok sombong. Oh, dadi omahe sampean ngono kuwi ning tingkat loro. Yen jek larang watu dadi ono nek pondasine. Angen-angen tok to kuwi. Mleyak, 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 mleyak. Lah kuwi iki jare ndek tabungan pirang-pirang miliar ning bank kok e. Kaya tak cepake sono aku mati. Aku njaluk kubur aku 20 hektar. Wah. Wong siji kok mbok yo umum kancane. Aku jiwe. Lah ngopo nek jiwe? Nek nang kuburan
sithik ra nek kancane muh wedi aku. Wong mati iki ya ora nek gagas jireh kok e. Ora wong-wong kuwi nek aku ya ora. Lah piye terus ane 20 hektar iki terus arep mbok go apa? Ben nek kancane engko samping-sampinge ben diteki karoke kan nek kancane. Kaya Gunung Kemungkus ka lho kan. Ora cethok. Dadi wayah nek demit metu birunya cinta. Kulino Mbak lho jebule iki pisan ya nduk kae. Aku nyolong duitmu. Sae to. Dajal metu sik dhe ya iki sing diteka. Apa? Aku mumet kancane mbut ge kok diserauti ae. Lah iya to. Pengendang nek weton RRI Sukodono. Kuwi iki saking biyen wong tuwane tresna karo Dedi iki. Nganten anyar ngandung 6 sasi. Bojone muni aku selak pengen meruh putrane awake dhewe, Mas. Terus ngeyel ning kamar mandi dipletet mboke metu mulo raine kandung pati dadi to kuwi. Mulane nek ngendang
boneka iki nutupi raine sing rumatek dadi kuwi. Nasib iki kaya ngene iki pulung iki ngene iki. Lah piye to, Mas? Rokok gerek sak lere jiglok ning banyu to. Garang sik kok korek. Garang sik. Sabar. Nilai cangkemmu, Nduk. Eh. Nilai kok cangkeme kancane lho. Gandeng ameh rampung to, iki iramane diseseke ya. Aku yang ngerti alur pembicaraanmu ngopo. Iya to. Maksudnya iki kan meh rampung. Wis sinden BF ya ngono kuwi tadi. Ora caca. Anggere kerampung seseke. Mongkoke aja kaya binal. Kok ya payu ae. Sakaratun. Anggere saka kalangan karo sangge berarti. Mugian tok timbang dulu BWW ya kene nyanyi sik jelek sosial saiki ora usah ora ora nggo BWW micet ora rebahin ya ya sisi deman saking bapak yang menggugati ya aku senengnya awar MC ngene iki aku ya ya seneng ngelucu lah apa hah lucu ta kleru berarti aku. Pak Eleh muni aku ya wis tau ya. Garap sakinan sembilan. Maraya wet nom. Moka. Ayo. Orang yang mau ngejak open BO tuh. Oh,
Sambo iki mung lelagon kanggo mantene sakrone aja nganti kaya lagu iki. Nah. Pokoke jangan pernah mendua hati. Ya, kaya MC-ne nanti konangan. Walaupun pro berarti. Menengosek. Oh iya. Walaupun pemerintah memperbolehkan adanya poligami, yen dung iso berbuat adil lahir batin aja nganti mencobanya. Yeah. Cukup gih, satu gih, untuk gih. Selama-lamanya. Lah sampean pinten? Sopo? Sampean. Tak akoni aku loro. Loro? Ning siji-siji mati. Oh lah nggih. Babrak becak modhut mati. Tak grujuk banyu urip neh mati meneh ya wis. Bar iki lak kowe. Garek kae bojoku tersayang. Wingi, Bu. Engko sesasi ngkas tuku mobil ya. Amin. Aminin lho. Aku sing nyopir, kowe sing nyurung ya. Lah aku ora iso urip. Lah nek disurungi apa motor-motoran, mobil-mobilan kae? Ora iso uripke aku. Oh lah. Dadi bojoku ben nang mburi. Lucu. Lucu. Lah aku seneng melucu kok. Bayangke kowe. Urepono. Jebul beda. Jebul sing nabuh yuyu kangkang. Kok yuyu kangkang. Kangkange tok. Urepono ku tak aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu nang dompetku. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Foto mu neng dompetku.
ngrasa yuk aku mripatku kebuten wingi opo kuwi ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jeneng muneng atiku thank you.
Seragenan gentineh, monggo mas-mase, bos-bose yang mau nyanyi lagu dangdut atau apa monggo pun bebas mawon. Sing. Heh? Boleh lesing. Kurang bayar. 18 angsuran. Kurang 18 angsuran. Mbak, iki lho Mbak, arek ngambung ririn lho Mbak. Wasik ya. Sore
panas tenan lagu iki. Sampun sampean iki kok kaya wong curhat ngono to, Mas? Aku crito apa eneke? Allah. Bojoku disenengi bakul iwak kecet. Ya ora apa-apa. Pungkasane tak trimo. Bidadari dari aku Haji Jeledeng Boseson Haji ya. Haji Indul ya. Enggak, beliau itu calon haji. Itu nanti beliau naik haji tanggal 27 Juli untuk tahun diperkirakan 2300 nanti. Ayo dek yo. Bidadari. Sini bang. Deket sini bang. Bang Jeledeng. Biar kelihatan jelekmu. Untuk dua beda bojoku. Ora enak. Wampleng njang. Kocak kok dilawan. Thank you.
hadirin makasih banget ya. Kembali lagi buat bos-bos sih dari Karang Taruna, kalau ingin atensi lagu mau bernyanyi monggo. Dia juga saya ucapkan banyak terima kasih atas obat cerdasnya yang telah diberikan kepada saya. Melipat ganda, masih panjang waktu nih. Play yo langsung buat vokal. Nindi yo lagu-lagu dangdut sebelum dari konco-konco dulur-dulur menghendaki lagu. Topimu dolen. Belum ada permintaan. Oh iya. Dikasih yang slow dulu aja ya. Minta spring berdua ya Mas ya. Lah ngapa ora seneng? Ora warek. Masih bersama Salsa di sini, masih menunggu juga mungkin nanti ada permintaan lagu dari muda-mudinya juga bapak-bapak yang masih lelenggahan. Thank you.
baik, terima kasih Nindi. Kembali lagi buat mas-masnya di dulur-dulur rekan-rekan Karang Taruna yang mau beratensi ataupun nyanyi, monggo. Belum ada, atau mungkin minta lagu, monggo. Belum tinggi, satu gelas yang putih saja itu sudah lumayan. Satu, dua, play, yang tengah yuk. Tika, Kati. Domburi keren. Kayak dene ngerti Tuhan yang Maha Esa. Kaya ini kok kan nyawane kerasan. Ayo. Bose jeleting ini orang nyedak lagi. Jeleting ini orang nyedak ini yang mau di nek di jari sawer. Kayak bos util loh. Ini loh. Umum kancane. Becek. Gue selek dhewe. Lah iya toh. Oh,
Baik, terima kasih satu dua dari kami Salsa. Ini sementara kembali lagi mungkin buat dulur-dulur rekan-rekan ngening mereka di lagu monggo sambil kami tunggu buat Dek Ririn. Apa Mas lagunya? Pak Ame-Ame, oh klik. Pak Ame-Ame Dek. Lewong nanti juga ada lewong. Ya. Gilirane kae sing gampang nek kaya angel mukok. Muka kaya MC ini. Aku ngombe jiwa karo bir wadang mataku. Muka ngolakan. Demenan ya. Heleh apa ya bang? Demenan ya nduk ya. Tau. Ramempan ya MC tua. Kaya musik jalangkung. Lagi jalangkungnya. Thank you.
pergi mas. Mas enggak usah. Jangan usah, pergi sini jangan dulu. Pergi. Nanti kalau banyak jalan gendelen loh. Ayo sini dulu. Iya, sabare ora ngentek loh mas. Iya. Oh, bukan masalah itu sing penting enek kancane juga ora kaya ora kaya wong edan ini loh. Apalagi bos. Ya tadi requestnya ada jadi banding-banding ki. Engko kowe iki nek dikek iki ndak anu yuk. Le wong sik yo yem yem sapa ndi? Kowe aja dibanding-bandingke kowe laren sik nek ngebul kowe ndak. Assalamualaikum. Kowe aja seneng Bayu yo. Manut ki penak. Apa nih? Bye.
mas-mas saya ora kesel joget ning keseleh mlaku rono. Lah iya toh. Mendem sini saja, mendem sini. Duduk ya. Duduk di atas saja sini, mas-masnya sini. Ya. Anggap aja ini di cepresan ya. Ayo dibanding-banding ki. Wis digos lho. So, canggih apa-apa iso sing ora iso ayu. Thank you.
pinter dangdut pinter lo tenan yo ki Sukini apa bojone elek ngene yo Mas Mas oh, mati to kae yo ngono Mas Mas e didangu ngono ya Mas mau request apa kok iso yo oke Mbak yo joget nyerak kene lho kok adoh meneng ngisor. Alah bayangke cukup. Hah? Ya dikasih ada kok iso yo. Kok iso ya, Nduk? Wis. Kok iso lho kowe seneng aku lho. Lempo. Soy-soy. Kok iso kowe seneng aku lho. Kok iso rupa kaya ngono ya? Lah aku ngarai aku pisan tas kowe. Heh. Nah kintil-kintil kowe yakin. Bojo nomor 16 kowe. Satu tensi kok iso yo dari dulu-dulu karang taruna Salsa Nusantara
kalau isini ya lagunya apa? Gak apa-apa. Wi wong wedok karo wong wedok wedi lho. Mboten. Aku apa medeni to? Lah kok malah nutupi rai ngene. Untumu lho. Oh. Ya, mau request apa? Ya, kok mau ki melu nirokke nyanyi ngono lho, tak kira ya isine nyanyi. Seneng lagu apa, Mbak E? Malah ngangong. Yuk, mas-mas siapa kena ya. Ditarik itu sing layak pandang kowe kok ngono. Apa? Layak pandang tengok mas-mas e lagu apa? Nah. Aku mbok payone berarti. Yo, tak ka. Ya, Mas e mari ke sapa? Joko Tingkir. Oke, okay. Yen joget rene. Sapa kuwi? Weh. Kenapa nek ra ono kuwi? Gaspol mbok de. Ya dikas ada Joko Tingkir. Joko apa? Hah? Baleni, baleni. Gila kasih asik. Tek Mbah Mudin beleh teke anak imewek katok isuwek. Suruh blek itu cerbetik. Suruh blek itu cerbetik. Suruh blek iwaku kejar kubetik. Yang mau kamu sih request sama yang bareng. Aku nih kedua-dua.
tinggal sudah ya mas. Yondi Nindi, apalagi bos? Mana Nindi? Apa mas? Aku bukan jodohnya. Oke, kasih. Itu jodohmu. Iya, aku ngerti. Aja nindil Tika. Tinggu Mbak Tika. Jodohnya Tika wis mati. Eh, aja ngono, durung teko. Sasa Sandra Putra Seri Sun Sisun Sarana Sarana Multimedia Terima kasih.
sambung dari bose tadi, ojo nangis, playnya nuk dibaringi saya ketemu, ojo nangis Tika, yuk ojo nangis. Salsa Nusantara dari Nogosari. Pengintipung masih semangat. Oke, minum ciunya dulu biar cerdas. Ciui mare cerdas. Mau nyanyi masih? Pak Dalang nani, Pak Dalang? Enggak. Kok ora semangat lho. Iki kok kaya masih yoga kae to. Aku dalang ngempit. Baik, aja nangis dari bose, 50.000 makasih banget, semoga dilipat gandakan. Amin. Dilipat gandakan apa? Asal-asal. Sana sutra Thank you.
terima kasih Sang-sang juga dari konco-konco Putra Sejati maupun dari Sarana. Masih ada kesempatan 25 menit ke depan. Yuk mungkin ada lagi dari dulur-dulur, rekan-rekan. Yuk, hati dudu wesi. Ada bidari cinta, monggo yang mau nyanyi, boleh sini yuk. Sini, yuk mas, sini. Yuk, bidadari ojo nih, hati dudu wesi terus bidadari cinta. Ya. Mas Dalang mau nyanyi. Ati dudu wesi bargu bidadari cinta. Hele. Ya. Mister Koja. Piye, Ririn? I love you. Thank you.
lagu Bidadari Cinta. Monggo yang mau nyanyi perwakilan dari Karang Taruna. Bose tadi, yuk. Bidadari Cinta, diaturkan. Yuk, cileting. Guyuhnya palsu jauh. Bidadari Cinta. Cis, yuk, Bidadari Cinta. Nindi. Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu. Menyayangimu, engkau tulang rusukku. Yai. Dulur-dulur rekan-rekan Karang Taruna ada tensi monggo. Tiga buah lagu play. Masih host musik ini campur sari ndak aduh. Terate play buat dulur-dulur semuanya. Yuk sing tengah. Thank you.
Jessica, mohon maaf ya tadi di sebuah yang terhormat ini tinggal berdurasi dua buah lagu, monggo yang ini beratensi, all artis video semuanya. Kupat, duduai santan, kamu indul diri. Rek ramadok ya. Ramadok. Ya ndak ya berdiri semuanya, apa lagu ini sasakmu. Kayak sing ngebas semangat. Kuru otikus. Ucah telu yamor gue rusak. Tangan. Ucah asu ya gue. Ayo, ayo. Ki don apa to? Melepas. Melepas lajang. Terakhir. Oke. Oke. Apa? Tiara. Ya, boleh. Belum, Direk, Tiara Direk. Belum jigos. Ayo Direk, melepas Tiara. Lajang. Belum bisa. Wiki urung iso kancane, urung iso mbok ditutupi ngono. Wong kok kancane ora iso. Oke. Oh. Thank you.
do korupsi sak lagu ya. Weh, po'o tenan. Ya wis kasep kok. Nyate kurang sak lagu lagi do korupsi wedok-wedok.